kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngabege kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi sanget sikane ko putro kangen jok saking wiyati tan sambar pamoring suksmo sinuk moyo winah ya wing asepi ong sinimpen talang ing kapu ong mawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit kong maguru kong sotata kaya butula wong war panjriting turangga esti nyewang duwaja kang kekitir menika kakang mas seta ing ngamiya saking Stinggil nuwun kakang mas daya dari paduka pun utara cemadong dawuh menggah menapa ing dados pigatos ing pasiwakan kakang mas nadyan kula boten kantun duh kakang mas cemadong dawuh menggah menopi berkati pasangkan kakang mas kuatu di njoro ingkeng rahi kulopun warat songko kakang mas
nuningi kula pun nyebut padu tau kak Raden Seto. Wah. Kula nuwun Gusti kula inggih nyadhong dawuh lo. Kula aturi mabari abdi paduki tepanggungan kula pun Yudawala kula non. Kula pun nyutup padu nyadhong dawuh Raden. Iya iya. Kabeh para punggawa tumuli padha wigatekno. Ingsun bakal paring dawuh munggo apa kang dadi wigatining pasiwakan para kadang. Nokon wingi, wingi. Utamane Adimas Utrawatsangka marmane padha ingsun timbali marak ingkang wigati amung kejaba diwaji menggalih marang lekasing para Kurawa. Ana titik dhewek ora netepi marang apa kang dadi surasaning perjanjian duk nalika Sukandadu. Ing mongko putuku Pandhawa bisa nindakake marang surasaning perjanjian. Katitik wis dilakoni paukumane ana ing alas Kamayaka lawase 12 taun. Namur laku setahun mongko wis pundhat. Kudune genti Kurawa sing mujudake ngarep kesaguhane. Yaiku mbalekake praja Ngendra Prastha lan separoning praja Ngastina marang Pandhawa. Nanging nyatane nganti ana duta rampah kaping pindho saka Pandhawa. Yaiku Dewi Kunti lawan Narendra Pantala Prabu Durpada prapteng praja Ngastina ingkang wigati ngelingake marang Kurupati ewadine gagal wigar tanpa karya. Kepara Prabu Durpada disiwiyah-wiyah lawan Kurawa. Nganti kundur saka mesti narumong sekeling seman wondine wae ing parpatan iki mau putu Prabu Kresna ngaturi pamrayoga para Narendra kang padha tresna marang Pandhawa ora kepareng tata-tata ngelar baris dhisik nanging diprayogakake Pandhawa supaya ngintunake duta maneh kang wekasan ingkang saperlu nanting kepiye karping Prabu Duryudana. Yen dheweke ngulungake bali praja Ngendra Prastha mau ya bakal wujud kerukunaning Kurawa Pandhawa. Ning yen to pancen dheweke kukuh nyukengi panguwasa Ngendra Prastha ya ing kono tan kena ora Pandhawa kudu gempur watu karang kang dideki dening Kurawa mau yai. Mekaten Kakang Mas Yai para iya. Nuwun sewu Kakang Mas. Putu Prabu Kresna menika kula raos kados memanjang wekdal. Ing mongko sampun cetha bilih Kurawa menika nyidrani janji, kemenapa sajak dipun eman. Menawi cara kula nuli nggih Kakang Mas langkung prayogi. Menawi dipun gempur sakmenika kemawon Kakang Mas. Nuli nggih Kakang Mas. Kelurahan Kakang Mas utara kula wau Kakang Mas kaslak mesaken para Narendra. Ingkang sampun rados sawetawis dangu anggenipun sami tata-tata samapta. Pirang para Pandhawa Kakang Mas. Dimas utawa Ratsangka, nuwun kula. Salugune tiasingipun Kakang ora beda siadi. Ning tak pundhut para kadang den saronta sawetara. Lan aja padha kesupen menawa Kanjeng Rama mudhunipun Kakang sakadang iki amung dumunung sabiyantu marang wayahku Pandhawa. Mula tu manjani ya kudu cemadong marang apa kang dadi karo para Pandhawa yai. Oh nuli nggih Kakang Mas ingkang mengkono ayuh para kadang lan para wadya padha ingsun kanthi nguntapake tindak ing Sang Duta Agung tepeng jabang marangkah yai. Nuli sendika patih nderbita nuwun wonten dawuh Gusti para enggal undang para wadya kinen toto sawiku bertandan bedalan dino iki patih nuri sediko parnyut pamit Raden sing hati-hati injing bidal gumuruh saking Wirata Negri ong kuning kang poloko semua Prabu Sananira Lir Surya Wedaliro saka ing jewalani diarsa madangi jagat duk mungup-mungup aning sapucak ing ukir merbabak bang sumirat
kena sora ting surya nampak migo lan gunung gunung sikur pita purwadyo titenono
Ha ha ha!